Wah! Ya Allah Rian. Amit-amit coba bayi aku iki ngono kuwi iki nyapa to Rian? Ya Allah Gusti. Ya Allah Rian. Kowe iki stres apa piye to Rian? Apa-apa, iki yo anak muda. Ya Allah, amit-amit. Ra apa no Rian? Iya tak ilaki yo. Nemen kowe iki yo. Iya tak ilaki. Tapi Sampeyan iki lek gak kekerasan ngono gak iso lho, Bu. lho kowe koyo ngono. Sampeyan iki andolane kok kerasan tok andolan kok. Iya tak ilaki. Oh. Dadi rek yo, anak muda ngilangi gawe iki facetologi yo. Iki gawe kenekan. Deloken. Sing kowandel koyo ngene iki yo lipen iki ndek pipi-pipi ngono ku yo. Enak gak?